Menawi kita angen-angen kawontenanipun kalepatan ingkang wonten ing tengahipun masyarakat, nggih. Wontene kesalahan-kesalahan teng tengah-tengahipun masyarakat niki, panci pangkal pokokipun menika masalah materi. Biasane menawi wonten kesalahan teng tengah-tengahipun masyarakat niki kathah-kathahe saking pembahasan materi dunia. Kados napa? Tiang tilar salat, tiang ngunda-ngunda salat, tiang boten salat, kathahipun keranten alasan sibuk pademelan, pedamelan. Nggih, ngapunten niki mandan angel lilatih nggih. Tiang ingkang napa namine biasane nggadahi alasan kula kayong arep salat mengkolah, teksih sibuk nyambet damel, teksih sibuk kerja. Niki keranten apa? Keranten harta. Sami ugi sibuk keranten dados juragan utawi keranten ngeladosi juragan. Sibuk sing dadi juragan, sibuk dados juragan, sing dados karyawan, sibuk dados karyawan. Niki nggih keranten masalah dunia.